ndas manyunge bola ya. Langsung dipelungno. Pelungno misan, loro iki, Pak. Angel iki bola. Dadi diwalik ngene ae. Lah, ngene. Assalamualaikum bolone Mas. Piye kabare sampean? Moga-moga kabare sampean apik, sehat. Tapi nang sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Lah iki masih dalam spesial edisi Ramadan Bolo. Dadi awak dhewe iki ayo nggawe menu-menu khusus kanggo engko buka. Terus engko iki pengen nggawe menu apa kanggo buka Mas? Lah iki. Engko iki ayo nggawe menu iki Bolo to. Delok niki. Ndas manyung Bolo. Ndas manyung ayo dikelo mangut terus engko ayo dibuka. Kaya apa keseruane masak ndas mangut iki Bolo to? Ndas monster mangut iki. Pokoke ikuti terus keseruan ning video Mas Channel. Mas Channel Kopios. Ayo dimasak Bolo to. Langsung ae Bolo disiapno bumbu-bumbune. Apa ae bumbune? Bumbune ana lombok abang, terus lombok rawit, terus iki ana kunir, terus kencur, kemiri, bawang brambang, tumbar. Engko awak dhewe tetep nganggo merica, tapi mericane nganggo merica bubuk Bolo ya. Terus engko ya tetep nganggo santen kaya biasane. Wis langsung ae diulek iki. Ben genah oleh ngulek diekeki uyah saithik wae. Bolo. Ulek iki bumbu sing diulek iki dialusno walus tenanan. Terus engko ya ana bumbune neh Bolo, bumbu sing dirajang. Mau tak dudono apa bumbu sing dirajang ya. Iki diulek sik sampai halus. Diulek terus Bolo. Sampai bener-bener halus. Lah iki salus Bolo. Terus ayo ngerajang bumbu sing dirajang. Apa bumbune ya tak dudono. Lah iki Bolo bumbu sing dirajang ana lombok rawit, terus lombok putih, jembleng putih, terus lombok ijo ana tomat. Iki lause kok digeprek wae ya. Langsung diiris iki. Kayak biasane diiris dipotong memanjang ini Bolo. Diiris dipotong memanjang ini. Karena apa to Mas kok nganggo wis ana lomboke diulek isih ana lombok sing dirajang. Iya, mergake gen piye? Gen kok tambah gobios ya. Wis cukup sakmene terus lombok ijo aja lali. Lombok ijo iki ya dirajang ngene, padha ae dawa-dawa. Bolo rajang dawa-dawa ini. Nek lombok ijo iki kabeh noe ra apa-apa. Sekarang dua lagi. Terakhir iki. Terus tomate Bolo. Tomate iki dipotong sing ngene wae. Kok biasane lho dirajang kasar ngene. Wes jadi langsung aja ayo digongso bumbune. Oke, genine didadani sik Bolo. Dandani genine. Terus wajane dipelungno. Umpakno rene. Langsung wae minyake disorno Bolo. Wes minyake secukupnya saja, rasa akeh. Langsung aja Bolo, minyaknya panas, pelungno.
diaduk terus kayak ngene. Terus godhong jeruknya diplungno. Lombok rajangane ya diplungno bolo, tapi tomate gurih-gurih. Lombok isik bolo ya. Terus udek-udek kayak ngene. Nah, itu udek-udek terus ini bolo. Ben ora kalet ngisor. Nek wis seger kayak ngene, langsung ae laose digeprek bolo ya. Laose jika to dicecek ngene wae lho kayak ngene. Terus plungno rene. Udek-udek kena. Nek wis koyo ngene langsung wae bolo disorno banyune. Tambahi banyu ngene. Alon-alon ae. Tambahi. Wes sakmene ae bolo. Udek-udek bolo. Terus aja lali. Mang bolo ya. Tepak bumbune mang sekne cowek langsung ae diplungno rene. Swar. Nek wis perkitik ini bolo langsung wae iki. Mericone atau lada bubuke disorno. Kabeh ada. Kaldu jamure bolo sorno kabeh ada. Seger. Uyahe saiki ae bolo, mergo mangan ana uyahe yo. Nah uyah saiki ae. Terus micine bolo. Dene ae. Terus diudek-udek. Udek-udek kok ngene, jan umep sik. Lah ngene bolo ya, nek wis umep ngene iki langsung wae. Ndas manyunge bolo ya. Langsung dipelungno. Pelungno misan, loro iki wae. Angel iki bolo, dadi diwalik ngene ae. Lah ngene. Diatur ngene, jan jerum. Ndase kan jerum bolo. Delok wajane ra sedeng iki sampean. Iki bolo diatur ngene bolo. Gendase jerum kabeh. Nek wis ngene, langsung ae bolo tomate ya diplungno. Nah, ngene. Sampai umep karo ndase iki disirat-sirati ngene bolo. Lah ne bolo iki karo digeser-geser ngene bolo ya. Soale apa? Soale ndase iki gawa geden bolo ya. Nah ngene bolo di utar-utar neh ngene bolo ya lho. Karo disirat-sirati ngene. Dilupno sak sisih ngene bolo ora apa-apa. Sik kene diangkat rono. Mergo ndase iki bener-bener monster iki bolo lho. Terus wis sak sisih neh ya ngene dijerumno ngene bolo. Yes. Terus karek ngenteni umepe sampai bener-bener umep tenanan. Terus engko langsung dipelungi kemangi bolo. Seger kok. Lagi bolo wis umep koyo ngono, wis mublak-mublak tenanan, langsung wae kemang ini dipelungno bolo ya lho. Kemang ini pelungno sing wakeh. Kenapa kok nggo kemangi iki bolo lah iki? Kemangi iki iso ngilangi amise iki bolo. Amise ndas manyunge iki ya. Ini bolo. Jadi ditambahi kemangi tambah wah jan mantep tenan bolo. Wis karo ngene walah amber bolo. Amber. Wah, muncrat kok ngene sampean. Wis kemang ini dilup-lupno. Iki wis umep wis mateng, langsung ayo dintas bolo. Dintas didono. Langsung aja bolo, ayo dintas iki ne. Jangane langsung dintas.
telek nang kene. Han iki mantap iki. Langsung ae, Bro. Kayak kemangin neh. Dan tambah seger, sedap. Monster ndas kemangi wis mateng bolo, langsung karek ayo dienggo buka engko. Pokoknya matur nuwun bolo ya wis ngikuti video iki mang mulai awal sampai akhir. Tetep aja like, comment, share, subscribe. Gen apa? Gen YouTube Mas channel iki luwih berkembang neh. Pokoknya matur nuwun, selamat menjalankan ibadah puasa. Tetep aja lali dukung terus ya Mas channel. Salam Goblos.